Ibu hadirin, kasih jalan ya, kasih jalan untuk Mbak Niken, kasih jalan untuk para dayang tercantiknya kita pada malam hari ini ya. Untuk bisa menyambut kedatangan dari Mbak Niken Salindri. Bisa dikasih jalan ya, kasih jalan ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Mau aku masa salam dijiko katu tok. Sing komplit ya Pak Bu nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun alhamdulillah ingkang jawab salam kula dongakne kathah rejekine. Panjang umure, sehat badane, lunas utange. Sing kari kompak tur banter. Matur nembah nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat wonten tlatah Dayu Rejo Prigen Pasuruan. Ugi ingkang kawula hormati inggih menika Komisi 2 DPRD Kabupaten Pasuruan, panjenenganipun Bapak Haji Heru Ferry NC. Ugi ingkang kawula hormati Bapak Camat beserta staf. Ugi ingkang kawula hormati Kepala Desa Dayu Rejo beserta staf. Ugi ingkang kawula hormati tamu undangan, ugi Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, ugi bapak-bapak tim keamanan yang lain, ugi ingkang kawula hormati sedaya warga masyarakat wonten tlatah Dayu Rejo Prigen Kabupaten Pasuruan. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggahan menika kita saged kempal manunggal nyawiji sedaya tansah pinaringan kesehatan. Allahumma sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Allahumma amin. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu warga masyarakat wonten tlatah Dayu Rejo Prigen Pasuruan. Ugi matur nembah nuwun dumateng panjenenganipun Komisi 2 DPRD Kabupaten Pasuruan ingkang kawula hormati Bapak Haji Heru Ferry NC. Sampun kersa nimbali kula sak kanca inggih menika campur sari mayangkaraniken Salindri Group ingkang mijil saking tlatah kita Kediri wonten pargian inggih menika gebyar seni dan budaya. Sumangga Bapak Ibu dipun pirsani ngantos purnaning adicara pagelaran dalu menika. Nggih menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari mayangkara Niken Salindri.